pundak sing tengen nyandak sirah mburi banjur mandeng mripate wong wadon kanthi sak jero-jerone kanthi kebak rasa asih sak banjure miwiti ngambung wiwit saka bathuk mudhun wonten ing mripat irung tekan lambe banjur ilat anglus gulu pener ngisor kuping gayuh ngekono sira ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning ware badhok ulam tanpa tuwa minajra samudra mila gugu saben hari penembanan oman inggih Kyai Petruk kula dipun utus dening Kyai Semar supados anjampangi lampah dika ingkang mapan wonten ing kraton Ngamarta. Nadyan kados pundi kemawon Kyai Semar menika menawi kalian putra tega larane ning boten tega kalian patine. Syukur bagi sewu ki malah semune kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wong guyon dadi tangisan. Sebabipun menapa nek kados mekaten ngene mawon anggonku suwan ana ing kraton Ngamarta bebarengan karo Pendhita Sukalima ya kuwi Durna sing semune nindakake rekayasa rekadaya etok-etok njaluk anane Kalimasada bakal dilarung ning segara kidul Datemah iki mau dadi geger dadi bantah karo Petruk do metu njaba kabeh ning tak sawang Durna jebul ora ijen nganti para sata Kurawa dudu man ketoke kae murite Begawan Durna gandeng kowe mbiyen nalika isih cilik sing openi iki aku sing glowenthaku nganti kowe kelakon dadi gembong Swelagiri dadi senopatine Sri Rama Wijaya saiki dadi Brahmana Kendali Sada raketang sak propirane aku melu momong karo kowe yen aku sakjroning bebaya kaya ngene mestine kowe ora bakal meneng wae to man aturang pinalak ingkang prayogi iki lho semangka hanggro-grota sumbar lindu ketara bumi kuncing maluk kuntor ketok kumuk kang solone kumembak penyuku mambang
wor-worahan ngarane ngaturet komakuru bangsa teteka ya bu berkata ingkang bojo layu sepet ana munyuk putih bedes elek malang kadak ana ngarepku yen pancen bisa tata jama mara kaki sajarwa sapa lek nomripatmu jerengen gobokmu ala tanpa rupa aku ki pendhita saka Kendali Sada duwe jejiban ya kuwi ngayomi marang para panakawan jenengku Hanuman ya Maruti dampyak-dampyak barisan saka ngendi wadyabala saka tunjung lautan kesete sesembahanku Prabu Darposura kumandang garba kang dadiaran aja melu celeng boloten kebolatengen tumrap lelakon iki mara gage kowe nyingkira kowe mundura kowe ngaliya ripalungguhan iki wis dadi sumpah prasetyane Hanuman yen ana menungsa sapa wae wani nyinggol karo panakawan musuhe Hanuman babar popo rodha ngontak lereke netap supaya yakinipe cocok bang mawing wangis si keparat murang tata wani tanding ring
Digawe sembrono monyet putih ya kaprawiran.
Kami gak sikar sirahmu. Pupuk betul pedot bayangmu. Apa ya? Mundur. Lakang koro tandingmu. Cekel, go ingon-ingon. Ayo cekelan aku. Oh. Oh. Hei. Belum menteleng koyo banteng. Hei. Oh. Wah. Ah. Tuh. Get. Oh. Oh. Lo. Hei. Oh. Ah. Hei. Ah. Tanda ora kena. Lah salah.
wong dhuwur irunge dawa sapa? Kantong bolong, Petruk, Sura Gendela, Bango Grana, Gulon Semita. Wedhek melu kene, ora melu karo bojomu, neng kono ora iso ngrokok. Menang karo aku sembah idri-idren. Parah. Woi. Dudu karepe dhewe nyata sekti mandraguna prawireng jurit ampuh kadigdayanmu wah ngedap-ngedapi iki ana ngote Araca Sumbar ayo wah awas oh wah iya wah wet iya mendel-mendelke bojone Kesi ya dijarak. Sing rasa le. Wit. Hat. We. Wah. Wah. Long oke. Woi. Wong gendruk sapa? Satria Madangkara Brahma Kumbara. Ayo aku duwe aji serat jiwa waringin sungsak salju menyeram bumi. Menang karo aku sembah idri-idren. Mandek sik, kancane ben ngerokok-ngerokok sik. Perang golek, perang iki tanpa iringan ya iso ngono. Mergo lah kesusu ngono kuwi. Aja kesusu kaya barang colongan ae. Aja kesusu. Iki yen mung ngene terus, iki perange durasinya menjadi lama. Yen ketok prawira, ketok digdaya, aja endok nyododo ndi dodo, nyosirah ndi sirah. Sawangan nyo, sirah. Oh. Dodo. Ayo. Geger ayo. Wani ora pamer kaya aku ngene iki. Nyo sirah. Nyo sirah. Sing ngene lho, suwi ngene lho. Nyo sirah. Ngono lho. Nyo sirah. Geger. Iki lho, kambure aku ya iso, ayo. Geger. Kendel. Ngene aturane. Aku ngantem ndasmu ping 3, bar kuwi kowe ngantem ndasku ping 3. Sapa sing kopior polone kuwi sing kalah. Wani ora? Wani wae. 100. Kowe umurmu pira? 30. Hah, aku wis 207. Mula aku sing tua, aku sing dhisik ngantem ping 3. Oh iya, ngene. Nah, kene angkatan condong raos kok dijarak ora. Nah, ningluk ping 3. Ramudar derajat apa? Gendang. Oke. Si lo lu. Ambruk. Ora si rambu kok dimbrukne lho. Ora si rambruk, Bro. Ora iso. Wah, edian. Kurang pindho. Ya. Ambruk. Ora. Ambruk ora. Edan kurang pindho pisan. Iso hitung-hitung ora pisan. Iki pamungkas iki. Genah kopior polomu, ing kene dalan patimu. Iya. Wah kowe. Abape ambune pete. Ampuh tenan kowe. Digdaya, tak dongake kowe dadi senopati ing pepethingan. Keluargamu do kepenak uripe slamet donya nganti tekan akhir. Aku njaluk pamit. Iku sik.
pek penak men aku urung ngantem ndas ping 3. Damai, ora usah damai-damai piye aturane mau piye? Gage kok sik alon-alon. Heh. Adate mungsuh tak antem sirahe. Pecah dadi loro, mletik bolone getihe muncrat putih campur abang. Dadi kuwanda. Rasa kakean cangkem. Lek ngantem ndang ngantem. Ayo. Ing kene dalan patimu. Urung nyok. Urung ta? Urung. Wah, kaya mak neng ngono ora. Ngene. Cok takon dosa kowe. Dudu karepe dhewe. Lah karepe sapa? Ngene. Pertama, iya, iso bahasa Indonesia to? Iso. Iya. Ya. Piye? Ora apa-apa. Pindho. Ya. Piye? Ora apa-apa. Sempoyongan. Oh, gaya iki Guran. Ngono kuwi. Aku sempoyongan ora mergo kok antem, mau keduren lek ku ngombe mau lho. Kurang pisan ya, pisan terakhir iki. Sigar sirahmu kowe. Gandeng dro 3 dan 3 iki tambahan wektu. Aku pisan, kowe pisan. Ya. Ya. Nyo. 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 Wah, digdaya tenan kowe. Ngendel-ngendelke ora. Ranggondra sepira. Iki sapa iki? Kancane sapa gotone? Merata bal.
dadak nyogo ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abal ratu pangegah Trayoli binantang ora patut babar pisan madya bala Joko tunjung lautan kapengkok ing Pancabaya bayane dombleng jani he nyingkira gulung ana genderamu bongkok ana gaman Prabu Darpasura sing jumangkah gagah ning payudan sak anane menungsa tak remet dadi glepung Andita karya wangsit pindha kumbang adaping tawang susuh angin ngendi nggone Kakang Durna mripatku weruh dhewe lamun to siswamu Darpasura saandane kabeh ora ana kang mangga kulya tanding kelawan bedhes putih tuwek elek keklek ya kuwi si Anoman
tegese Ripalungguhan iki ora kasembadan ya kuwi ngrebut anane jimat Jamus Kalimasada. Mongko yen aku kelawan kowe bali marang Ngastina matur karo anak Prabu Duryudana mongko ora entuk gawe. Tan wurunga bakal nampa pidana. Dipate, piye Kakak? Nadyan kaya ngapa lan kepiye ora mandhek teka semene, aku tetep bakal gawe rekayasa reka daya sanggit rungsit sing ndok kersakake. Aku kelingan ana kabar ingkang semebar warta ingkang rata mapan ana ing pertapan Gadung Melati. Ana salah sawijining putri sing rada lalu ing yuswa. Ya kuwi jenenge Nyai Santi. Nyai Santi ya. Nyai Santi ki saben-saben ana calon ratu, ana nom-noman bakal palakrama utawa jumeneng Narendra adate mesti disowanake marang nyai kuwi mau. Mula Ripalungguhan iki gosek lah nom-noman kuwi mau digawa ning Gadung Melati nggene Nyai Santi kon ngopo. Diajari supaya kaya apa ngerti kawruh kelawan Asmaranggama. Piye carane gawe mareme bojo ki kuwi Nyai Santi pinter. Coba bab iki disambatake marang panjenengane syukur bage lamun to Nyai Santi iki sing bisa ngrubuhake wong Amarta. Aku mung nderek Pertapan Gadung Melati. Ya. Kurawa ayo munggah Pertapan Gadung Melati sakanane. Yo. Saya dalu araras abyor lintang kumedhap tesunyo tengah wangi lumprang gandaning puspita karang iwaning putyanira sang dwija warambrengang lir swaraning madu branta putrane Warok Guna Seca kasmaran ring Mas Subrata aku suminta pangelingi jodohna astane Gusti Lepolasian Gusti pinundhut mantu Kanjeng Dipati terus kita edan abaya nakale bos kita kaunya putrane Warok Guna Seca kasmaran ring Mas Subrata aku suminta kanthi ingkang cinarita pertapan ingkang merebak arum kunges gandane wangi panenggih ingkang mapan wonten ing pertapan Gadung Melati sanggon-gon
anane mung kaendahan ora keri. Dedaharan sarta unjukan ingkang sarwa mirasa yekti amimbuhi santosaning raga. Nyai Santi ingkang wis kondhang dadi tukang gawa tumrape para calon ratu men marenake garwa Prameswari. Dadak katungka praptaning Resi Durna ingkang dumedheg tanpa laraban. Sadara wis mancerka woryan tan kuciwa memanise menggep srinateng dalu siniwaka sangya pradase bener ya kene iki pertapan Gadung Melati. Nun inggih Panjenengamu ingkang awewangi Nyai. nun inggih kula pun Nyai Santi. Santi Mulya mboten kanthi mulya. Santi ngoten kemawon. Ya kagungan putra menawi anak Andanu. Andanu ya apa?
anak angkat gadah naminipun Ratri ingkang nembe alit. Ngono. Jere kowe tukang gawa kowe. Nggih, prisa to nggawa? Ngerti kabar semebar ning koran-koran. Nggawa ki tegese saben-saben ana calon ratu kuwi mesti digawa rene. Calon adipati digawa rene supaya nduk glowentah bab kepinteran magepokan urip wong bebrayan kuwi aja nganti sing wadon kuwi banjur negar-negar kaya jaran ucur mamah kendali banjur ra gelem tresna karo bojone mergo sing lanang kurang santosa sing lanang kurang duwe pangaribawa. Bener ya? Nggih. Jenengan niku sinten? Lho, ora ngerti karo aku. Pendhita saka Sukalima. Tobat, Penemban Wisrawa. Ngawur. Penemban Druna. Udu Durna ning Druna. Durna. Sing nate kawentar Sutya Gendewa ki aku iki. Ingkang wingking muntak ngantuk nu sinten? Nggih. Dipun tepangaken nami kula pun Patih Sengkuni. Patih Ngastina Warangkanata Ngastina. Wis aku tak takon karo Nyai Ranti. Di Palungguhan iki gathuk karo rasaku gandeng calon ratu Ngastina ki angger. Putuku Lesmana Mandra Kumara mangko tak aturke mrene ben digawa ana kene. Carane piye? Aku wene ana contom, mene ana apa ki jenenge tuladha supaya gamblang lan wijang. Nggih, nuwun sewu. Yektosipun menika bab wadi. Ning gandeng paduka menika lak pujangga kraton Ngastina menawi mboten kula aturaken pidana menapa ing badhe kula tampi. Tumrapipun tiyang ingkang badhe lumban asmara menika manut serat Asmaragama. Kudu weruh marang Glagat niat wanci. Glagat tegese saderengipun bakal nindakaken saresmi kedah tanggap marang polatane wong wadon. Yen wong wadon lagi kebidung ing pegawean ngalor ngidul bar tanggapan mongko kudu ngesot wonten ing stasiun. Niku demi napa cobi? Demi napa ngoten niku? Lah niku tegese priya iki mboten tanggap ing sasmita ngoten niku. Wong wadon yen lagi kebidung pegawean kuwur rasane becike aja dikanthi olah sanggama. Yen nekat nindakake saresmi tan wurunga bakal ditolak upamane kersa leladi tiyang wadon kala wau namung kendelan kewala mung meneng jagrek kaya candrane debok. Ngono ora gelem Mbah. Mboten kersa. Ngeses ya ora gelem, mboten kerok. Mboten purun ursa ngoten niku. Nah, ning yen polatane wong wadon niku katon seneng lan padhang pikire niku wanci ingkang becik kangge saresmi. Nah, angka kalih niat. Tiyang ingkang badhe gadah pepenginan sanggama aja mung sinurung hardane kanepson nanging wong carem asmara niku mujudaken makarti ingkang suci kangge mijekaken putra ingkang minangka panyambunging sejarah. Mula kudu linambaran ndedonga marang Gusti ingkang Maha Nasa supaya anggone saresmi bisa antuk sih wilasane pangeran dene ingkang angka 3 nenggih wanci. Tumrape wong sanggama kudu weruh kaliyan wanci lan swasana. Yen wancine sepi hawane atis kahanane tentrem ing kono wektu ingkang trep kangge cumbana. Terus kejawi saking menika manut piwucal ingkang kula ngertosi tumrape wong carem asmara mekaten kudu ayem lan tentrem batine. Maknane piye? Sepisan dene wong wadon bakal tentrem rasane lamun to dielus rikmane. Merga pangarasing asta mujudake panyuntaking rasa tresna lan welas asih marang garwa, merga sajroning sirah mekaten nyimpen saraf alus ingkang bakal nimbulaken ubaling birahi ingkang mapan wonten ing otak. Angka kalih sasampunipun ngelus rikma nyawang
pacanganipun kanthi kebak rasa asih sarwa ambebisikaken tembung ingkang alus angrengga endahing katresnan lan kasetyane wong bebrayan. Terus lajeng miwiti carem asmara menika kedah lon-lonan aja grudak-gruduk. Alus kebak ing rasa asih aja kesusulan keburu nafsu. Wong lanang niku adate menawi kesusu tur keburu nafsu niki mangke mboten dangu niku yakin kula. Saurunge kaya ya bareng ditenani yo trut ngoten ta. Ngoten niku. Tangan kiwa nyekel pundak sing tengen nyandak sirah mburi banjur mandeng mripate wong wadon kanthi sak jero-jerone kanthi kebak rasa asih. Sak banjure miwiti ngambung wiwit saka bathuk mudhun wonten ing mripat irung tekan lambe banjur ilat anglus gulu pener ngisor kuping. Wis cukup teko kono wae. Suwi-suwi baterai ku dadi atos dhewe kaya ngene mangan. Wis Nyai Santi wis. Ya mekaten jare jenengan ngersakaken kawruh bab menika kok ya. Edian. Kejawi menika sampun wonten ramuan-ramuan ingkang kangge nyataken para priya teng mriki sampun jangkep. Nadyanipun jenengan yuswa pinten? 80. Niku saged nuwun sewu. Weteng munggah niku 80, ning weteng medhun niku 17 niku saged umure. Ya. Ngene wae. Beda sing rinumpaka. Anggenmu dadi nyai lenggah ana Gadung Melati lak kebawa keperintah negara Ngastina, rak ngono? Inggih. Nah, ripalungguhan iki aku mundhut senjata pitulungan kelawan Nyai Santi. Gandeng kowe duwe kepinteran lan kadigdayan kang ngedapi kaya ngono kuwi, upama kowe ndak perintah mateni Semar Badranaya apa kira-kira kabotan? Mangancur aku ning angin ukara kraning araka kurnitara kakiri-kiri para bumi prakempito padula mangambak kersa apa nah? Yen kersa mateni Semar bakale kuwi nampa ganjaran gedhe, ewadene nek ora kersa nuwun sewu kepeksa kowe tak tundung saka pertapanmu Gadung Melati kene. Merga iki wewengkon kabawah kaprintah negara Ngastina. Nggih. Kula purun. Nah, terus ning wonten syaratipun. Syarate supados kula langkung greget, supados kula langkung digdaya lan santosa, kula nyuwun nem-neman ingkang gagah perkosa syukur menawi dereng palakrama monggo katuran tindak wonten ing mriki. Kadang waran dena becik besok mendemo baris kang payitno Iwa saranta wonging Dwarawati iki putraku ing pedhanyangan jenenge Bambang Swatama. Bambang Sulama. Suwatama. Iki si Jaka Kumalakala si resik rong nate gepok singgol karo wong wadon. Nggih. Kula ngampil sekedhap kemawon kangge nambah grengsenging manah kula, santosaning badan kula, anggen kula badhe merjaya dumateng danyanging tanah Jawi Semar Badranaya. Raden Swatama ayo neng pepungkuran sedhela wae badhe napa wis telayu. Manuta. Kakang ning kalang wanagara
non kekonang kurang kurang Swatama den paringi unjukan kinarya jamu kekiatan dening Nyai Santi mangkono den glandang astanira yekti ing pepungkuraning pertapan ana wujude sendang kang dakening tirtane dasare sinebaran kembang mawar ingkang maneka warni lon-lonan pawongan kekalih nyemplung wonten madyaning sendang sinurung mantra suci gaiping jagat ingkang makarti yektine Sang Swatama kinarya gawe marem tumraping Nyai Santi ibarate lakuning gendhing kawiwitan saka cucur bawuk paryanom minggah srikaton sukma ilang dadi ayak-ayak serpek sesek dipun beduki dadak plak-blak ngoten niku sampak mangungkung dupi wis ana tandha tungtung delang tandhe suwing gendhing bebarengan kalian nglemah tanpa daya Sang Swatama Swatama tek nangis ngapa? Setmu nek atimu nek gelo atimu nek susah kowe ora seneng ya? Waduh Bapak, remen Bapak kula. Nyai Santi ambak sampun lalu yuswa parandene. Waduh duh. Ya. Wes linggo kene linggo kono, ora aneh-aneh ngono. Nyai Santi, nggih. Tak tagih janjimu. Caramu mateni Semar piye? Ampun kaget yen weruh kula salin sujud. Malah dadi macan. Lanang kok wedok iki. Wedok. Le jembar kaya ngono. Kok dadi macan apa arep melu sirkus apa piye kowe iki? Kanthi mekaten mangke gampelaken anggen kula mejahi Semar. Mboten nganti biar padang Semar sampun dadi layatan menika Pak.